dawuhaken mengutip fima yarwi an rabbihi, mengutip dari apa yang Allah firmankan. Iki nuntuhake pilih hadis menika hadis kudusi. Mboten terus hadis niku enten warni kalih, enten hadis nabawi ingkang hadis-hadis biasa ingkang kita waos, wonten asmanipun hadis kudusi. Ya, hadis kudusi niku hadis di mana Kanjeng Nabi akhiripun meriwayatkan atau ndawuhaken niku Kanjeng Nabi ngutip atau mencantumkan Allah Ta'ala sumbernya. Ngoten bahasane napa ngatotake Gusti Allah Ta'ala. Sinaosa sedaya menika dawuhipun Kanjeng Nabi niku nggih wahyu, nggih wahyu. Ananging ada perbedaan antawisipun hadis kudusi kali hadis nabawi ingkang hadis-hadis biasanipun. Nek hadis biasa niku lafaz bahkan maknanya itu sumbernya dari Nabi. Ramilon menawi wonten ing dalem ilmu hadis, hadis utawi khobar utawa sunnah niku adalah apa yang disandarkan kepada Nabi, baik itu ucapan, perkataan maupun ketetapan Nabi. Jadi semuanya disandarkan pada Nabi. Beda kalian hadis qudsi. Nek hadis qudsi niku disandarkan kepada Allah sebagaimana Al-Qur'an. Ngoten. Ning beda kali Al-Qur'an. Ngoten. Nek Al-Qur'an itu lafaz dan maknanya itu sumbernya dari Allah Ta'ala. Jadi Kanjeng Nabi nampi saking Gusti Allah kanthi wasilah malaikat Jibril, maknane ya lafate padha kaya ngono kuwi kados nek awake dhewe maca Quran awit surat Fatihah Alif Lam Mim Ali Imran sampai turute tekan Qul a'udzu birabbin nas surat An-Nas. Ya Kanjeng Nabi niku oleh nampi wahyu nggih ngoten niku. Sehingga lafaz maupun makna itu sumber dari Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril. Ning nek hadis qudsi niku maknanya dari Allah Ta'ala, lafadznya dari Nabi. Ngoten nggih. Nek hadis biasa lafadz dan makna dari Nabi. Nek hadis qudsi makna dari Allah tapi lafadznya dari Nabi. Makanya setiap ada hadis qudsi Kanjeng Nabi niku mesti mendahului fi ma yarwi an rabbihi atau qala Allahu Ta'ala, meskipun bukan ayat Quran tapi langsung qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman atau Allah saya meriwayatkan sebagaimana Allah yang firmankan. Itu berarti nuduhake nek hadis qudsi. Lah hadis qudsi niku wau lafadznya dari Nabi, maknanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan hebatnya hadis qudsi itu tidak melalui malaikat Jibril. Nah ini hebatnya hadis qudsi itu langsung Gusti Allah paring wahyu pas Kanjeng Nabi sare terus ngimpi diparingi wahyu atau diparingi ilham atau niku secara makna, maka Kanjeng Nabi melafadzkan atau meriwayatkan secara lafaz. Ini nek kaya Quran niku malah melalui malaikat Jibril. Dados hadis qudsi iku meh kaya-kaya Quran ning mboten Al-Qur'an sebab wonten bedanipun. Bedanipun menapa antawis hadis qudsi kalih Al-Qur'an. Nek hadis qudsi niku menawi dipun waos mboten mendatangkan pahala. Ananging menawi Al-Qur'an iku misale awake dhewe maca kok maca sing diwaca Al-Qur'an iku secara otomatis langsung dapat pahala. Sebab Al-Qur'an iku artinya kalamullah al-munazzalu ala Muhammad, nggih dawuh-dawuh kalame Gusti Allah yang diturunkan untuk Nabi Muhammad. Kan terus al-muta'abbadu bi tilawatihi, ada pengertian al-muta'abbadu bitilawatihi, mengandung pahala ibadah apabila dibaca. Jadi misalnya awake dhewe maca Quran senajan niate iki dudu langsung niat ibadah, iku otomatis dadi ibadah. Ngoten. Iku hebatnya Al-Qur'an. Jadi ketika ada maca Quran tok niku wae wis langsung dadi ibadah. Sak huruf satu kebaikan paling tidak ngoten.
Ning nek awake dhewe maca Quran, maca buku, ngono iku ya ora ana pahalane. Kejaba nek le maca niku diniati ibadah, diniati thalabul ilmi, ngoten diniati golek ilmu. Nah itu keentuk ganjarane golek ilmu niku mau. Termasuk awake dhewe maca hadis ngeten iki, ngoten. Maca hadis niki arupa sing diwaca langsung khatam Bukhari, Muslim utawa diwaca niku Riyadhus Shalihin. Ning ora duweni niatan sinau, ora duweni niatan belajar, ya kan tidak ada niatan untuk mendalami agama, ya ora ono ganjarane nggur maca-maca tok. Ngoten. Lah niki mangke kaitane kali niat ngoten niku. Ning nek Al-Qur'an wis teko maca rasa diniyati ibadah wis teko dadi ibadah, karena Quran itu al-muta'abbatu bitilawatihi. Niki antawisipun perbedaan Quran kare hadis qudsi. Termasuk nek ning bab fikih dalam mazhab Syafi'i nek ndomek Al-Qur'an iku kudu suci, berarti ya wis wudu, ngoten. Nek durung wudu kok ndemek Al-Qur'an niku mboten pareng. Ning nek hadis qudsi sinaosa wau maknanya dari Allah, lafaz dari Nabi, kok awake dhewe maca hadis qudsi sekalipun ora nganggo wudu mboten napa-napa. Ngoten. Dadi misale jenengan mriki mau wis batal ngentut ning dalan ora sah wudu meneh, arep wudu adem misale, ora arep wudu ya rada repot arep wudu ning endi misale. Wis teko ngaji mboten napa-napa, awit ingkang kita beton niku kitab hadis, mboten kitab Al-Qur'an. Niku antawisipun perbedaan Al-Qur'an kali hadis qudsi. Lah para bapak, para ibu sedherekipun ingkang minulya, niki mau fi ma yarwi an rabbihi, maksudipun berarti hadis qudsi, riwayat dari Allah Ta'ala secara makna. Lah dawuhipun Allah pripun? Inna wa kataba al-hasanati wasayyi'at. Allah itu menulis kebaikan dan keburukan kemudian menjelaskan. Lah, apa baik itu, apa buruk itu, ukurannya apa? Ngoten. Baik buruk niku ukurane nggih agama. Quran utawa hadis utawa penjelasan-penjelasan terhadap Al-Qur'an dan hadis yang kita sebut dengan itu qiyas atau ijma, bahkan nanti lebih dari itu ada istihsan, ada maslahah mursalah, ada satu darai. Nah, jumlahnya banyak sekali nek ning ilmu usul fikih niku macam-macam. Tentang huruf, adat, istiadat yang baik itu ya termasuk penerjemahan atau penafsiran, penjelasan-penjelasan hukum yang tidak bertentangan kalian Al-Qur'an ataupun hadis. Terus nek awake dhewe kok ukurane kudu iku ana ning Quran, kudu ana ning hadis, maka ya Quran dan hadis itu tidak akan bisa menjawab problematik modern. Ngoten. Karena Kanjeng Nabi wis mboten wonten antawis 1400 tahun yang lalu lebih bahkan artinya Kanjeng Nabi wis ora ndhawuhake, mboten wonten hadis. Pun Al-Qur'an ya karena Kanjeng Nabi wis kapundhut, ya Al-Qur'an ki wis mandeg ya semono kuwi. Ning kudu awake dhewe itu berpedoman dengan Quran dan hadis tekan ila yaumil qiyamah. Ngoten. Lah nek kok misale kudu ana dalile langsung saka Quran utawa hadis, ya Al-Qur'an dan hadis tidak akan bisa menjawab problematika modern. Maka perlu penjelasan-penjelasan yang penting tidak bertentangan secara makna atau secara nilai, itu tidak bertentangan. Makanya ono qiyas, ono ijma, ono uruf, ono masalah mursalah, istihsan, kados ingkang dipun jelasaken wonten teng kitab-kitab usul fikih. Gampangane nek qiyas niku awake dhewe misale nek niku Ramadan akhir bayar zakat ngoten. Adewe zakate mboten napa? Beras nggih. Nah, beras niku napa zaman Kanjeng Nabi wonten? Nggih mboten wonten, ngoten. Nek kok ada zakate nganggo zakat beras, niku berarti nganggo qiyas, ngoten. Nek kudu plek kaya Kanjeng Nabi, kudune awake dhewe bayar zakate nganggo gandum, kan itu. Nek ra gandum ya kurma, nek ra kurma anggur, njal. Nek awake dhewe kok bayar zakat nganggo anggur utawa kurma, kira-kira ya malah luwih larang. Saiki kurma ning Indonesia nek sing apik ya paling ora ya 50.000 niku wis kurma biasa sekilone. Sing apik tenanan malah bisa sampai ratusan ribu, 200 sampai 300.000. Padahal secara
napa ukuran kilonan itu zakat itu paling tidak 2 kilo lebih setengah kan, 2,5 kilo wis meh 500.000 dhewe nah ada yang zakatnya nganggo kurma. Nek zakatnya nganggo beras 30.000 wis cukup lah niku. Dan itu yang nganggo kias karena sing dimaksud zakat fitrah itu ya sing penting dibayar dengan makanan pokok. Sinaosa makanan karena makanan pokok wong Indonesia karo wong Arab ku beda, ya berarti zakat fitrah yang dikeluarkan ya berupa yang berbeda. Nek wong Arab kono nganggo gandum, nek sing nganggo kurma ya nganggo kurma utawa anggur, ning Indonesia nganggo beras. Itu ya itu golek dalil zakat fitrah nganggo beras ning Quran ya ora bakal ketemu. Ning hadis ya ora bakal ketemu sebab niku nganggo hukum qiyas. Dan niku ngaten niku. Jadi hasanat kebaikan ataupun keburukan itu intinya adalah sesuai dengan Quran dan hadis. Lah nek sing menurut kok ora sesuai karo Quran hadis berarti diarani sayyi'at, perkara sing elek. Nek kok sesuai ya tetap diarani apik sinaosa tidak ada secara langsung disebutkan dalam Al-Qur'an maupun hadis. Misalnya wae dhewe mlaku ning dalan nganggo sepeda motor utawa mobil ana rambu-rambu lalu lintas. Dalile rambu-rambu lalu lintas ki apa? Ya ora ana ning Quran ning hadis ora ana. Tapi awake dhewe kudu patuh ngoten. Lah patuhe terhadap aturan itulah yang maksudnya adalah sesuai dengan nilai-nilai keamanan. Soalnya nek lalu lintas itu kok ditabrak, maksudnya diterjang orang gatekake hijau abang kuningnya ya bahaya. Ngoten. Lah bahaya itu adalah bagian dari mafsadah madharat. Menghindari mafsadah madharat itu bagian dari nilai-nilai yang diajarkan oleh agama. Ninggon makna satu darai utawa nek ninggon niku napa jenengane maslahah mursalah napa teng darurat al-khamsah Imam Syatibi termasuk ninggon apa jenengane ajaran agama yang harus dilaksanakan. Itu niki para bapak. Jadi ngoten mau nggih ampun sing penting dalil-dalil lah niku kadang ya on ketoke bener nek kadang kurang pas ketika diterapake wonten teng permasalahan-permasalahan yang modern. Terus faman hama bihasanatin lan saterusé wong sing duweni sejo untuk melakukan kebaikan kok durung sempat nglakoni iku wis dipun tulis dening Allah satu kebaikan. Ini keistimewaan orang yang berniat melakukan kebaikan. Nyejo berniat melakukan kebaikan ora sempat dilakoni wae wis entuk satu kebaikan. Terus nek kebaikan itu sudah dilakukan maka Allah tulis baginya 10 kali kebaikan, bahkan sampai 700 kali, bahkan sampai pada kelipatan yang banyak, artinya tidak dapat dihitung saking akeh. Ngoten. Pramila wonten ing dalam Quran nika disebut sebatake manja abil hasanati falahu asyru amsalihha. Wong kok nglakoni perkara apik iku dibalas oleh Allah 10 kali. Bahkan dalam konteks ibadah tertentu kados sedekah niku sampai 700 kali. Ngoten. Dalam ibadah tertentu bahkan pahalanya tidak 700 tapi pada ad'afil katsirah dilipatkan pada lipatan yang banyak sekali sehingga tidak dapat dihitung kaya dene poso. Makanya nek jenengan maos teng hadis-hadis poso niku ora ana ganjarane poso ki 30 derajat niku mboten wonten. Yo langsung dalipun Allah wa ana udzibi. Aku sing ganjar pahala puasa. Itu artinya ya saking akahe ya kan pahalanya wong sing poso. Itulah hebatnya umat Nabi Muhammad diberikan kelebihan-kelebihan, ada namanya fadilah, keutamaan di dalam melakukan ibadah. Jadi ngamale sithik ning pahalane akeh. Itulah apa fadilah yang nglakoni amal baik bagi umatipun Kanjeng Nabi. Niku urung sida nglakoni wae wis diganjar satu kebaikan, nek wis dilakoni diganjar 10 kali atau sampai 700 atau bahkan lipatan yang tidak ada hitungannya. Kebalikane kata nek uang iku kok
hamma bisai'atin wa in hamma bisai'atin falam ya'malha kata Allah Ta'ala innahu hasanatan kamilah. Wong kok pernah duweni niat elek ngoten tur niate iku kok ora sida dilakoni iku malah entuk ganjaran siji. Wah malah apik to niki. Wong duwe niat elek terus ora sida nglakoni iku malah diganjar kebaikan satu kali ngoten. Nek niat elek terus dilakoni iku ditulis satu keburukan. Nek apik mau ora sida nglakoni diganjar siji, nek wis dilakoni minimal ping 10. Nek perkara elek ora sida dilakoni entuk ganjaran siji, terus nek dilakoni keburukannya dicatat satu keburukan. Berarti inilah sebentuk fadilah utawi rahmatipun Gusti Allah kagem umatipun Kanjeng Nabi. Lah apa kaitanipun kalih niat niki? Masalah niat itu kan berarti kan penting. Awake dhewe niku kon niat dalam hal apapun, ngoten. Dalam hal apapun, innamal a'malu binniyat wonten teng hadis pertama kalau ini. Jadi awake dhewe arep ngopo wae kok iku perkara apik, iku berarti diniati, ngoten. Diniati sinaosa perkara apik itu adalah perkara-perkara sing ning babagan umum muamalah, sehingga nek diniati ibadah iku dadi ibadah ghairu mahdhah. Kalau riyen sampun aturaken misale jenengan nyapu dalan, wah diniati misale resik-resik iki bagian saka iman ngoten. Kok nek ana wong liwat ben nyaman ngoten. Dadi niate ngoten niku mulai ngoten niku terus dadi ibadah. Awake dhewe maem ngombe wah diniati engko ben kuat ibadah misale. Awake dhewe turu gasik wah diniati engko ben iso tahajud ngoten. Lha niku kados mekaten lah ingkang kita sebut pentingnya niat dalam melakukan hal apapun, bahkan sesuatu yang tidak ibadah ketika disertai dengan niat ibadah menjadi ibadah. Bahkan ngoten, pentingnya niat itu kadang ketika kita melakukan suatu amalan kebaikan itu kadang bisa diniatkan banyak niat ketika memang kaifiyahnya sama. Ngoten, kaifiyah itu tata caranya sama, atau memang di dalam sebuah amalan itu ada unsur-unsur kebaikan yang banyak sekali. Contoh misalnya ngeten, awake dhewe teng masjid ngoten. Teng masjid salat jamaah. Niku lak iso diniati macam-macam niku. Ya diniati salat jamaah. Ngoten. Iso diniati engko karo silaturahim. Misale ning masjid iku ya umume ketemu kanca, ketemu sedulur, lha kok diniati silaturahim. Engko nek ning masjid iku dinati silaturahim ketemu padha-padha wong muslim salaman ngoten musafahah. Kok terus kadang ning masjid iku bar salat ana zikir, berarti dinati zikir sisan. Engko ning masjid iku bar salat jamaah kadang ana qunut, berarti diniati thalabul ilmi ngaji sisan. Ngoten niku. Jadi kan satu pekerjaan ke masjid tapi niatnya tumpuk-tumpuk ngoten. Ya diniati sholat jamaah ganjarane wis gedhe, diniati ana zikir, diniati ana ngaji, diniati ketemu kanca silaturahim. Ketika silaturahim ya diniati musyafaah meneh ana ganjarane dhewe meneh. Macem-macem. Ngoten niku. Lah ngoten niku kan berarti satu kegiatan paling ora iso niat ping 5. Berarti kok 5 ping 10 atau 5 ping 700 atau 5 ping tikelan sing ora ana hitungane mau. Nek awake dhewe niate siji, wah ning masjid niat sholat jamaah niate siji tok. Ngoten iki ya jane apik ning nek cara hitung-hitungan ganjaran iku ya isih rugi ngoten. Niat apik isine isih rugi soalnya isih iso diniati yang lain. Ngoten maksudnya dengan banyak niat. Utawa misale awake dhewe niku mlebu masjid ngoten. Misale enten salat pinten rakaat, misale 2 rakaat ngoten nggih. Salat 2 rakaat. Niate salat napa lan jenengan biasane? Tahiyatul masjid. Tok, tahiyatul masjid tok. Ngoten. Ya ngono ki wis cukup. Ning nek cara hitung-hitungan ganjaran kadang saya rugi. Apa meneh nek salat jamaah wis mepet. Misalnya awake dhewe teko niku wis bar adzan. Kira-kira hitungane 3 menit yang akan mendatang iqomah ngoten.
kok salate mung salat tahiyatul masjid tok niku isih rugi, ngoten. Utawa kok niate mung salat qabliyah niku isih rugi nek hitung-hitungan ganjaran kaitannya kali niat. Padahal iso diniati macam-macam niku. Jenengan mau ajeng teng masjid, kadang wudu ning omah utawa wudu ning tempat wudu masjid. Berarti nek jenengan mlebu ning masjid niku iso karena mau bar wudu diniati salat 2 rakaat badal wudu. Kan padha 2 rakaat. Sisantene diniati tahiyatul masjid oleh sebab awake dhewe mlebu masjid. Engko terus wah iki kira-kira nek aku bar salat 2 rakaat iki terus iqamah diniati sisan qabliyah. Wis 3 to niku 2 rakaat dalam kegiatan yang sama ning niate double-double niat badal wudu, niat tahiyatul masjid, niat qabliyah. Lah ngoten niku lho. Niku contoh karena kaifiyahnya sama. Utawa bahkan misalnya ngeten poso nggih. Jenengan niku gadah kebiasaan poso Senin Kamis ngoten. Ning wingi iki duwe utang Ramadan. Misale mbah krana udzur utawa krana pas lelungan akhirnya ora poso. Intine duwe utang. Pas Senin Kamis wah diniati poso Senin Kamis. Diniati sisan karo qadha Ramadan. Kan ngoten. Engko apa maneh nek wong Jawa ndelalah pas Senin iku netune dina poso netu sisan misale utawa kelahiran anake dadi masani anake ya entuk le qadha Ramadan ya entuk kesunahane poso Senin Kamis ijeh kadang bareng karo poso-poso netu misale nek wong Jawa. Berarti kan 3. Ngoten niku lho, kegiatannya sama tapi niatnya banyak karena memang kaifiyahnya sama. Ngoten niku. Nah itulah hebatnya niat, jadi bisa masuk di dalam banyak hal ketika memang tata caranya kebetulan sama. Misalnya jenengan sedekah nggih ngoten. Sedekah ya misalnya ora sedekah tok tapi zakat misalnya. Wah aku ki mampu wis kewajiban zakat dikeke ning tanggane misalnya tanggane ning ora sedulur. Nek misalnya nek zakat niku kalau ini sampun dipun aturaken tidak boleh diberikan kepada yang masih satu nasab. Misalnya gampangnya tangga ya iki zakatku diniati zakat, diniati li tetulung, misalnya goleki wong sing betul-betul butuh tenan ngoten. Diniati zakat, diniati tetulung, diniati silaturahim sisan karena dia bayar zakat ning omahe. Kan macam-macam. Ngoten niku lah. Makane kaya nalika wong sedekah niku bab sedekah niku. Wong sedekah kok sedekah niku diberikan kepada keluarga. Nek zakat kan mboten pareng, nek sedekah pareng. Niku ganjarane double, ya le sedekah, ya le nyambung silaturahim, ya le nafkah. Kan ngoten macam-macam. Kados ingkang sampun kita aturaken niku bab nika kenggun masalah sinten nika Ma'an bin sinten nika kala wingi bapake Bapak Ma'an niku ndokok duit ning masjid, ternyata sing jikuk malah anake. Ning kalih Kanjeng Nabi ya kuwi ya wis diarani sedekah. Dadi niate ning masjid kok ternyata dijikuk anake. Nah itulah pentingnya niat, makane monggo nggih niki gawe iling-ilingan babagan masalah niat kok niate sing apik kok iso diniati sing akeh ya sisan dinilai akeh. Nek kadang ya ribet niku mau. Ya ning kadang ribet, sak ribet-ribete ya jenengane mung sak derma batin kok. Mung sak derma batin niku ya ora patek perkasa ngoten. Ning kan krana awake dhewe le batin ki batin sing apik, Allah Subhanahu tahu kataba al-hasanat wasayyi'at. Allah Maha tahu, Allah pasti perso apa yang ada di dalam hati kita, dan Allah tidak akan menyia-nyiakan amal usaha setiap hambanya. Maka nek niate oke, yo ganjarane oke. Iki nek hitung-hitungan ganjaran. Makaten para bapak, para ibu, sekedhik pembahasan saking menika hadis ke-11 saking kitab Radus Shalih bab masalah niat utawi ikhlas. Mugi-mugi kita saged metik hikmah lan manfaatipun, amin Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.